Nek ajeng teng krecek niku pundi, Bu? Krecek mboten nggih. Mriki ke lurus mriku niku kok lapangan pun dugi. Ndak enten curuge ngenten limun. Enten. Ning angel mboten gampil. Angel apa gampil mergine? Sakniki pun gampil sakniki. Niki wingane mriko kok punah. Jenengan nggih wong krecek? Mboten kula wong mriki mbater. Ning pun ate dolan teng curug niku. Sepeda saged tak ing minggil? Nggih, saged tapi nek tekan ngene curuge mboten saged. Ning pun caket durene nek nggih. Oh ngoten. Curug krecek nek kesenian anu pun apa niku, Bu? Reyok. Mboten reyok napa? Sorengan enten. Sing enten pundi? Nek soreng niku sing enten niku yen kula nggih enten. Pundi to, Bu? Mriki Batur Sari. Nek Batur pun nganu sinten Pak ketuane soreng? Oh, berarti dudu wong Batur sampean. Wong Batur ning kula ki nggih. Mboten ngertos nek nganu nek. Gue mangke tak padosan ini, mosok gak ngepit yuk di. Wih, gue jangan tengkrek cek ya. Tengkrek cek. Ampun di tempat. Kulo manggung, Bu. Ah, gue tepi gue. Gue tepi yojo timbang lu manggung. Nek Banyure pun di, Bu. Wah, Banyure ngoten gue. Mangke tengkrek cek, terus lurus, miko minggah gledok terus. Gue. Gledok terus, parot. Terus. Parot. Tak nek sakniki nyuwun sewu. Dalane ting Banyurip niku nggih ngeten iki napa? Nggih ngeten iki. Berarti gampil nggih. Nggih gampil. Nggih. Nggih mangke tak manggi Pak Kadus. Porot nika amandap sekedhik dugi Banyurip. Tebe ndan? Ah nggih. Saking porote. Saking porote nggih caket kok. Wong mangke ki mandap sekedhik tok yen pun wong porot kali Banyurip niku pun nganu kok tepung kok. Oh, porot to oh, ngeten nggih. Nek kalau Bu sing wong rada bencong nika wong Banyurip ta? Sing nggih. Nggih. Nggih niku. Lajeng kepanggih niku. Oh, ajeng nyindhen ngoten. Nggih. Oh, nyindhen napa to Pak Reok? Anak saged nggih perjuritan apa soreng napa napa. Nek perlu film ta, ngambil film. Nek purun tak dadekke bintang film. Oh, nggih, nggih Bu mongkon nderekaken mangke tak mampir nek enten telone. Galah tela mboten, Bu. Kata-kata. Sing pun oh, sing pun digodhong ten. Ya, nggih mboten gadah to Pak sakniki. Sego jagung. Ah, sego jagung niku nggih ngentosi ndamel. Oh, nek enten kula tak ambil kok kan tumbas nggih purun. Ah, mbok nggih kapan to Pak pinara? Lah nggih sakniki niki ning nggih ning mboten gadah nek sego jagung sakniki. Antene sego napa, Bu? Sego beras to Pak. Sego beras kok ora kacek padha karo nggih, sakniki kula mohon nggih kadang nek slak ajeng tak ya sego jagung niku nggih tumbas sing asing cepet langsung dimaem to Pak. Enten ning riku. Kula sok tumbas teng kaluran. Wah, ala ado meneh. Ah nggih. Ning jan kadang nggih ketagihan kok nggih. Nggih kula nggih nggih. Ya niku ajeng teng curug krecek. Nggih jane ajeng nek dalane mengel angel nggih mboten sida. Oh, gampil punang. Gampil. Jenengan gak riko nganggi pit. Nggih. Dhewean. Kalih mbake. Kalih mboten gigal. Mboten. Kan wonten nek kan. Nggih, cepi mangke tak teng krecek. Ibu krecek nggih. Nggih, krecek. Krecek nggih. Mriku niku wong jemake nek jenengan pun dugi lapangan niku ke mangke pun enten nika to arai nggih pun enten. Niku kreceke dimpis-mpis napa? Goreng mawon. Goreng mawon oh nggih. Nggih, mangke tak mriku apa? Mangke nek pun saking krecek ya dugi gledhok rak kerupuk ta Pak? Nah nggih. Iki kleru, Bu. Anak ini ku sing kon nggawa niku jenengan niku kok. Anak kejam niku. Biasa ri butiri yang kejam kok malah. Sekolah teng Bu Tita? SMA Porot niku. Oh, jenengan niku kula ngerti kali kula. Kalian sing nyoting Drampen, sing nyoting anu ini kalau kula to gek 17 Agustus. Ah, mboten pirsa jenengan kula. Ora melu. Ora dipilih nek e. Kan sinten nek mboten kula riyen? Oh, ora niten iki mbak iki. Kelas kali. Pun lulus. Oh, lulus ya wis mboten kenal Bu pancenan. Nggih, lulus sakniki niki kok, Pak. Oh, lulusan sakniki. Nek riyen kan kula sing anu wong kula kancane tak Pak Bagio niko. Oh, nggih.
Pak Bagio. Kula nggih ajeng mawon Pak Bagio niki ajeng pados lenteng. Lenteng to niko? Nggih. Ha nggih nek mriko kathah. Nggih. Ning nek sakniki dina wage nggih pun dibeto wau. Oh. Nek dina wage iki pun dibeto wau. Ating banyu urip mangke tengen bocong niku. Pak kali teng Pak Kadus nggih. Nggih, Pak Kadus banyu urip. Nggih. Nggih nek mangke nek tengen bocong niku jenengan ndak mboten anu to Pak mboten mutah-mutah kula riyen nggih mutah-mutah. Ah mutahke napa to Bu? Anu to, napa kula ki mendem. Ambune lho. Nggih. Napa ne ndak? Enten gembongane niku kula jan buak wek niku. Gembang-gembang niku napa? Gembongan sapi nggih ngeten niki to Pak. Oh maksude griyane niku? Nggih teng griyane niku rak enten sapi. Enten ngetene niki. Lan napa to niku? Niku tai sapi. Nggih niki ki tai sapi to niki Pak. Kletong. Wah, malah kula ndamtaken ndamel iki kripik mangke tak mriko. Wong senengane kula nggih niku marah kesehat. Pak, curuke sing ngene iki ndak tebe. Ora ditebe. Ora ditebe. Niki namung gerbange tok. Pinten kilo iki sing mriki iki? Pinten nggih, lumayan. Minggah. Nggih. Dalane ngeri. Nggih, mboten patek. Pun sae nang nanjak niku ben niku ngene nginggil bu. Tok niku. Nek nganu niki atas sing ngene. Dalane. Durung iki yo ajeng njaluk informasi curug niku. Ora ngerti. Informasi nggih. Mandap niku. Nah, dalan sing nandak iki lan bapak-bapak. Pak sinten? Pak Ramidi. Pak Ramidi. Sing agem kaos kuning kali Pak Darmin niku. Sikine sing mriku. Oh nggih. Bu. Nyun sewu ndak niki mergi teng curug mriko? Curug madhal mriki nggih sakene lak mergine niku njungkir niko. Nek sing sekeca miyos pundi? Oh nggih. Niku saged ngangge sepeda. Saged nggih. Dadi rekoso nek sing dereng atine. Ayo kaya kula nek wong tuwa kira-kira gigal mboten nek kaya kula niku. Mboten nek to nek tatak Pak. Ah. Cekeng ngriki pinten kilo sih? Pinten nggih wong tasih mriko, njur nanjak mriko, njur tasih 12 mriko. Walah. Kula kok mboten dong kilonane iki. Lomba wingenane niku. Oh lomba napa? Lomba saking perjuangan Jakarta. Oh. Larane kaitane kali mergo ki curuke juk ben oke sing ndelok ngeten. Mboten nggih, enten lomba nggih, enten nggih. Saking mriku sampah kira-kira kesel mboten nggih. Ha nggih nek kangge niku lho nggih mboten ono biasane nggih, ning nek sing dereng ati niku nggih. Ngapunten nggih. Kuwi nggih nanjak mergine niku. Oh. Aku kula nganu wis tuwa ora kuat nek. Nek sing ngurusi Pak Kadus. Pak sinten iki? Pak Nasiran. Nek Pak Kaduse pundi? Mriki. Pak sinten? Pak Sukoyo. Oh nggih. Yang lek mriki ta? Nggih. Dak ten dalem? Nggih, ngapunten. Kahanan curugipun sakniki niki pun resik napa nggih tasih reget-reget napa ten Pak. Sadangunipun dipun bangun niku ndak dereng mriku? Dereng. Ampun nganu pun ditanemi sekar-sekaran niku. Oh ngaten. Nggih sing sisih kilen mriki. Nek saking niki gapura ngledhok. Wau nika. Nika lek gapura ngledhok ta napa? Nggih mriki nika. Nggih. Nika nek tekak nggih curug pinten ngalu nggih? Pinten menit? Setengah kilo kok. Setengah kilo. Nggih saking mriki ta? Nggih. Mriki niki kok mergine iki. Oh, ngaten. Ning mlampah napa sepeda dadi pundi? Sepeda dugi mriki dusun ler niki. Dusun apa? Nggih, dusun tetep mriki ning padon ler nggih. Nggih. Tasi saged niku. Nggih. Dalane beton. Kricakan. Oh, kricakan. Nggih. Oh, berarti ngen dalan niku Bu minggah niku. Nggih. Niku sing rada kula apa nate tiba iki mriku. Glundung juk minggah. Ken Bu, enten Bu ta? Ken mriki nggih ngandhap niki. Nggih, nek sing sekecot miyos pundi ta jane? Nggih, ming niku mergine.
mungliku belum ragelan gue rada ngerkos oke nek melampas ke mriki pinten pinten kilo paling gang 100 meter kak nggih coba mengki tak cek nggih nggih kali nyuwun pirsa untuk kalau di Curug nggih kan biasanya cah nom-nom niko do selfie-selfie niku dibebani biaya masuk apa biaya dereng dereng tasih bebas tasih wong sek dibangun oh ngoten ora dikeki kotak napa mboten nggih mboten nek dereng mangke nggih nek nganunipun nyuwun sewu kaitanipun kali sanese sing kula wau matur wau mriki kanggen kesenian nggih sorengan napa winak koncer kuda lumping nek kuda lumping mriki kuda lumping nggih mboten nek sing kuda lumping gagak rimang niku pundi nggih mriki oh mriki nggih gagak rimang niku sing enten jaran papat napa mboten 6 oh 6 nggih nek sing papat siji malih nggih sing sekawan Batursari oh Batursari nggih nek iki jaran kepang 6 niku pakaiane cemeng-cemeng oh ngoten nggih nangge kuluk Turki ning jaran kepang nggih kaya ngono njuhan kados minak koncer. Nggih, nirak niku ngangge jaran kepang. Oh gitu. Nggih. Ndak kacamatanan niku? Nggih. Oh, ali ku sing tak padosi nggih. Ning anu nggih. Pentase mboten mesti nggih. Nggih, mboten. Sing caket-caket niki kapan lho, Pak? Aniku tanggal 2 Juli niki. 2 Juli? Nggih. Teng pundi? Teng mriki. Teng mriki. Nggih. Terus jam pinten, Pak Kades? Nggih, kinten-kinten nggih jam setunggal dugine sonten. Jam setunggal dugi sonten. Nggih, acara niku asada niku. Dalam rangka apa acara? Asada. Asada niku napa nggih? Peringatan Buddhis. Buddhis nggih. Nggih. Soale mayoritas mriki nggih. Nggih. Niki jaran 6 istilahnya napa napa? Jaran Kipang napa? Niku. Nek gagak rimang niku jenengane kelompok napa? Ah niku organisasine. Nek main jam pinten jam sisi itu kan jam pinten nggih perkiraan? Ah niku iso dicampur kali kuda lumping sani. Ah niku gagak rimang kriyen, lajeng niku mangke kuda lumping. Ah kuda lumping lajeng niku rak putri-putri kuda lumping. Ah niku putri kriyen lajeng niku. Nah jenis e jaran kepang putri kali putra. Niku model leaan apa? Nggih, model leaan. Nek putri mboten ngangge leaan. Temanggungan. Nggih, temanggungan. Nggih. Sing leahang niku sing putra-putrane. Niku tanggal 2 Juli antara jam 1 sampai sore nggih. Nggih. Nggih, nggih. Iki kula tak dolan iki nek mboten enten alangan tak melu ngintip-ngintip nggih Pak Kades. Nggih. Nggih. Pak Kades asmane sinten Pak Kades? Sukoyo. Sukoyo. Nek nyun sewu nek saking nggen curuke niku kalian pun nate kula pelet gambare okay. Tapi tasih letek nika njuk kula mireng-mireng mung lajeng dibenahi walubi ngeten okay. Iki critane siyose dibenahi mboten nika nggih benahi saniki nggih sek lekat mulai niku mulai niku niku tanggal 1 Februari dugi tanggal pirane padhikur Mei nggih ning garapan bodoh niku wingi pun kathah sing pengunjung, Mas. Ah, kathah. Ampun, Pak. Ning yo niku ora dikeki kotak kas napa mboten. Dereng. Panci dereng dados niki asep nggarap ngene WC. Oh, anten ngeten nggih. Ning pun layak dipresani nggih sak iki. Nggih, pun wong deler mawon punan iki kok. Oh, nggih, nggih. Nek saking ngene nglampah caket to? Nggih, caket. Niki mergene sing sae wis pundi? Niku mandhap mriku nggih saged. Oh, nggih. Sing caket. Ha nggih. Oh nggih. Anggo mung sak jurusan. Sak jurusan tok. Oh tok sak jurusan. Kok wonten sing sajang mung luar wiwit iki kok. Dilen mriku nek sing ngepit sak menjang mriku. Oh nggih nggih. Sing mergine niku ngeten. Nggih nggih nggih. Nggih. Kula tak dilek mriku njo nderek titip sepeda teng mriki mawon nggih. Nggih. Mboten apa nggih. Nggih. Nggih matur nuwun Pak Kados. Niku nggih tes lari-lari niku sami teng mriki kok. Teke keting mriki nggih. Nggih. Ah mobil nggih teng kilen. Sangat nggih teng lapangan niku. Oh nggih. Nggih nggih. Nggih coba kula tak tengok-tengok tak men gambar nggih. Tekuk napa Pak Kados? Gawe cok getopo-topo napa curuke?
Oh, napa istilah? Tamanira. Oh, nggih. Biku-biku niku. Biku-biku. Banyune bening kok nggih? Nggih, nek ngeten niki. Lah nek niki damel napa Pak Kadus niki? Pundi? Niki. Lah niku ulam. Nging ulam? Nggih. Ulam napa lele? Nggih, wonten wader, wonten jenis wader nek niki. Lelene mboten enten. Mboten enten nggih. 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 Pak panjenengan ki ambek? Mboten, nggene Pak Turman. Oh, tak arani panjenengan ki. Kecuruk ini kira-kira dari sini nek melampas 10 menit ndak caket, ndak tekak. Nggih. Dugi. Dugi nggih nek ning mlaku banter tapi nggih. Nggih. Lah kula riyen teng riki niki wong mangsa Jawa nika, njuk mriku nika Pak Kadus munggah teng riki niki mlorot. Nggih. Sebab lunyu tur kali Pak Bagio. Pak Bagio. Buang sampah di sini. Niki maune nganu, maksudnya yang riki niki Pak Kadus? Nggih. Maune kathah. Nggih kathah sampah-sampah niku nggih sami buangi mriki. Nggih piantun mriki to? Mboten piantun. Nggih, nggih mriki. Yo ada sekarang dikei tulisan dan nggih. Njuk nek sing langgar didenda ngeten. Mboten nggih diperhatiani bahasa niki. Tiap rumah niku gadah tempat sampah. Tempat sampah. Hmm. Damel ki ambak kados. Kados niki nek kados niku nggih. Nggih niku. Oh. Kami damel. Nggih. Liwet kokosan nggih. Ning tok niki mon Pak Kadus. Amriku mriku nggih enten. Oh, penghasil kokosan apa mriki? Mboten nggih tukulan niku kok. Tukulan dados niki mungkin kangge sing duwe mungkin arek do gigal luweh ngeten nek nggih. Nggih. Ambotan pajeng saniki kok. Ndak nggih? Nggih ta. Anu 50 ngeten sing paling cah cilik-cilik niku sing do meneh. Nggih niku. Kokosan iki kok ngene iki to. Nek kokosan karep duku enak duku nggih. Ha nggih, duku lasep. Lah wis pundi Pak Kadus? Ha nggih, duku kok. Nek niku namung 500 niku. Niki? Nggih. Ha nggih. Sekilo nih. Nggih. Ini nek duku ra dugi gansal ewu napa. Kamu kan nek ning 500 lima nek upahe 1000. Nggih, upahe niku sing kathah upahe malahan kalih payune niku. Nek niki kula ala kok. Niki anggere enten sederek sing pengunjung teng Curug niku nggih sami mendhet kok. Oleh. Angsal. Oh, ala ngono listrike niku nek nyamari niku. Ala mboten. Mboten. Niki griya sing paling anu Pak Kadus? Nggih, paling pojok nggih. Niki kok ana tulisan Curug arah ke sana sing ngene pondok meditasi niku napa Pak? Niku nginggil. Nginggil mriku. Niku damel topo? Nggih, meditasi biku-biku. Biku-biku. Nggih. Oh, iso ngantos pinten dinten kene meditasi? Nggih, wingi niku 3 dinten. 3 hari niku teng riku terus. Nggih. Kaya-kaya juk topo terus telung dino niku. Nggih, ini rak ming acara-acara mawon. Oh, ini acara tertentu. Nggih. Mboten ben mboten tiap hari niku mboten. Mboten misale kaya nek wong Jawa kan Jumat Kliwon lalu. Nggih. Nek niki mboten. Niku mboten. Angger mriku nggih meditasi niku paling nggih kalih jam. Oh, mboten. Nggih. Ning setri elanang kabeh nek. Nggih. Nek putri ra betah nggih. Nggih. Saya didampingi Pak Kadus untuk menunjukkan arah jalannya Curug. Apa mau Curug kenapa Pak? Pertapan. Pertapan Curug. Jadi Curugnya itu ada bagian dari ritual ya. Itu agama Buddha. Mungkin yang dipandang ada ritualnya adalah kaitannya dengan tempat. Untuk kaitannya tempat ini kan untuk cepat sama meditasi atau pertapaan itu. Terus kemudian airnya mungkin juga sebagian dianggap suci. Ndak nggih Pak Kadus? Nggih, mboten. Oh, mboten. Airnya dianggap jernih, ngoten to. Bisa dikonsumsi untuk kebutuhan tani dan rumah nggih. Nggih, ada ngotor-ngotor tanaman. Ya damel untuk nganu lah. Menyuburkan tanaman yang ada di sekitar curugnya ini. Ini adalah tanaman lombok yang dekat dengan suasana curug. Kalau ada yang mau ke curug
pertapaan ini atau yang ada di ini adalah di Dusun Krecek ya. Terus kemudian ini jalannya juga sudah dibikin apa ini pakai batu-batu ditoto iki jenenge apa kok lali aku. Terasah ya. Tapi sepeda diharapkan jangan sampai yang ini. Jadi di rumah terakhir itu aja. Jebol juga ada yang sepedanya sampai sini bisa. Nih ting curug tengah sebar gini. Tidak tasnya tebes ini beriki. Oh sepeda sampai sini bisa toh. Ini kan gue sing kulino oke. Oke. Tanggor nak kaya aku mesti jengkeliti iki. Tak kon lion karo jenengan. Halo adik-adik, jenengan saking curug nggih. Nggih. Dalane angel mboten? Angel lumayan. Ya kanggo wong tua kira-kira kuat mboten? Kuat. Kok ngerti? Nanjak. Sepeda enggak nyampe sini nggih. Oh bisa? Bisa. Oh di atas juga bisa untuk parkiran sepeda? Nggih, tak sampai mriku, Dok. Ning ngono. Paling sepeda siji loro. Mboten iku ancen 5. Oh, 5 iso. Oh, berarti salah ki aku ning analisa. Terus ini juga sedang ada kokosan ya ini namanya. Kokosan ini kita tuku napa teko gopek? Gopek. Mboten bayar. Gopek, Dis. Niku memang apa? Ya. Ini sepeda bisa lewat sini, tapi jalannya agak ngeri memang. Kalau tidak cah anak muda saya enggak ngambil. Ini jalan yang paling ngeri adalah di sini. Jadi tikungan sambil turunnya tajam sekali. Saya mencoba untuk nanjak. Tapi nanjaknya cukup tajam ini ya. Sepedanya nek enggak sehat. Juga codok rantainya orang itu bisa potol nih. Tadi bisa parkir 5 tapi ya tetap bukan tempat parkir lazimnya. Belum. Kita sudah sampai di posisi yang paru saja krenggosan menghabiskan napas mean. Tapi kemudian datar lagi jalannya. Di sini juga ada penampakan tuh. Penampakan genderuwo plastik. Ini saya masih menelusuri jalan setapak. Ini juga sudah kelihatan suara dan sudah terdengar curugnya. Cuma ini ada bikinkan tangga jalannya yang dibuat dari beton. Juga kita ada di sini ada getek atau pagar yang dibikin dari bambu. Bambu kuning asli ini Pak Kadus. Oh, buatan bambu hijau dicat kuning. Ya, di sini juga lumayan. Ini swadaya masyarakat atau masyarakat. Terus kemudian di sini juga ya kalau untuk rekreasi keluarga masih memungkinkan. Cuma anak-anak kecil itu saya tidak yakin kalau jalan seperti ini masih sanggup.